Atur sekali nun cikong
diwadahi bombong gula Jawa diwadahi karung mumbung sik enom ayo sregep nabung konek tuwa supaya untung aja sampe dadi wong buntung mekare sore lodrok RRI ganjen hiburane pagi monggo dirumane rumangsa seneng dolor rasane ati aku ne nyawang bumi
ana sing perang padha manfaatno no sawah nandur pari no Tegal Polo ijo liyane sawah Tegal si ana pekarangan kene ditanduri lombok lan kacang-kacangan bayem terong telo sing kene kanggo janganan uga akeh gegodhongan kanggo obat-obatan gak kaya urip ana desa wae kanae mari palo jinawi guyub rukun membangun desane mula ayo padha nyuksesno program KKD kepengin nyambel kemangi karimu dewae lombok wis jumepak ana pekarangane kepengin ngombe banyu ana sumure dhewe masih yo ngluntungno amben tetep sehat awake tekap semanten kitungan kula sae boten gorong lali-lali aja lali ayo ngrungono rasakno tak rungokno tak resapi ya apa kidungan syair sampeyan niku cocok cocoke urip nang desa iku ayem tentrem mergone kemari pahlo jinawi kate nyambel kemangi kate masak iki sayur iki ana cak wis cempak ya iku cempak maksude ana iku apa nandur dhewe nang Tegale ana ya iku sing duwe Tegal lah iya cak tapi masih gak duwe Tegal iku njaluk tangga ya gak nek apa-apa kok desa sik ilok dikeki iya tangga kadang panen ya dikeki akan tetapi cak aku dhewe ngrasakno nek perkara iku gak masalah apa tapi sing tak rasa-rasakno iki nang desa iku ya akeh bubuan akeh hajatan tapi kan desa kan udaranya sih asli rek iya belum terkena polusi macam-macam belum kena polusi pabrik iya cak seger polusi udara kayak kendaraan sing berlebihan ke kota ya toh iya jadi seger sih hubungannya karo kidungane Cak Pendek lestarikan bumi tanduran-tanduran dan sebagainya ya sawah gunung segoro kalian alas lho lah itu menumbuhkan udara sehat iya cak kayak kidungane Cak Kutan biasane eman ayo nandur ya sing kena dipangan lah nek nandur gak nek dipangan nandur rawi iya ndak artinya tanaman produktif ya nah ini hubungannya dengan keluarnya Cak Insap iku mau nang desa apa-apa iso medhek apa-apa iso njauh iku kanggo palawija tapi sing diomongno sing keri ki mang ya kan min plus to wongane buwan nek kon nek bowo kon ya aja urip sing ngene lho Cak Insap penobian kan ya tau ndek gawe ya tau dibuwuhi wong lah karepe wong iku ya gontenan apa gontenan iku gantian iki lho kaya gantian iku gontenan dia menyimpan masalah secara psikologi cain menyimpan biyen waktu nyunat anake waktu rapi ponakane iku akeh sing po amplope akeh lah iya tapi isine gak ono ya gak ngono ana isine cak biyen ndure gak ana isine paling ora ana isine tapi kan ya titik tapi aja khawatir masalah sayuran iku nek kutha ya ono makanya ayo kita lestarikan juga selain tanaman desa dilestarikan tumbuh kembangnya pasar tradisional ya kan masih sing Surabaya pasar Pucang pasar Wonokromo kuwi ngono ya ono sayuran kenikir ono sembarang cak bener anu nandure nanggone desa tapi panganan ngumpule nanggone kota nanggone Surabaya contone Malang iku kan akeh buah-buahan sing ditandur ana nggone daerah Malang sayur-sayuran tapi wohe iya nang nggone
Surabaya rek. Pasar. Iya, ngelumpuke. Lah iya, pokoke buku. Nek sayur Tengger. Daerah Tengger kono wah luar biasa sing bubise, sing kole, sing Rek sinden Blitar. Jimbi. Iku nek kita andur ya. Sinden dia. Nah, ini apa kita andur? Kebetulan awak dhewe iki kan di Surabaya ini kebanyakan masyarakat urban, masyarakat pendatang ya. Ya di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Dilungkas ulang tahun di Surabaya. 31 Mei. 31 Mei ya. Ya ayo nyangkuyung segala aktivitas yang ada di Surabaya, budayane, aktivitas sosiale. Iki dilungkas ono apa festival rujak ulang. Lah iki ojo lali rek. Apa? Ojo sampai dilalekno iku mang lho. Budayane. Ngono lho. Iya budaya ojo lali budaya. Ludruk RRI wis akeh sing ngandhek-andhek. Alhamdulillah. Ya. Sejak ana Cak Insap, sejak ana Om Hengki, Cak Pendi, Cak Kuswa sing berjuang mati-matian ya. Saiki alhamdulillah. Iya. Wis berbuah. Ya, itu kan itu namanya usaha. Ini wong berusaha, ikhtiar. Ibaratnya wong nandur. Kan sekali tempo kan mesti ono panen. Nah, terus aku wingi di WA karo Abah Cipto. Sakniki RRI bah jenengan usaha. Lah iku sing sering diomongno. Soale bolak-balik nek takon mesti yo apa regane larange koyo ngono. Sing diomongno kan sajane rego kan kena diatur. Iya, larang tuh relatif tapi sebenarnya komunikasi. Lah, misalnya murah kok RRI lek gak ono Cak Insap, gak ono Cak Pendi, gak ono Kak Unan, gak ono Cak Sabil murah. Kan sing main kamu. Lah sapa sing main budal gamelan karek. Dan satu lagi kelebihan, RRI itu kan punya media, punya corong. Ya, toh. Dipromosikan di mana-mana, sing jangan nanggap ya diwarak-warak nih. Awak diisok woro-woro tentang Instagram iso, WA iso, FB-ne Cak Kusnan, TikTok, radio gelengan iku, RRI Net juga bisa, kan macem-macem. Stream live streaming ngono. Iya, neng apa iku podcast Cak Insap ya. Lah, sing wis ono apa iki, Cak? Sing wis ono tanggal piro? Iku kabar-kabare lho ya. Ojo kabar-kabare rek iki wis bulan Juli iku. Bulan pira-pira? Ayo kan kabare ngono to, iku kabar to. Kabar iku bulan Juli kanca-kanca main nggone Cagagung Cermeng Gresik. Cermeng Gresik. Ya. Terus endine? Terus iku bulan Juli ya, bulan Juli. Terus September blender ngulan nang Surabaya, ngetan ngulan ngidul, nang Made kono. Biasa sedekah bumi. Made kono Lamongan ono lho, Cak. Ono Made ada. Iki Made. Jombang sedang Made ono. Nggonku ya ono Made Mangsa. Made Samkerep. Samkerep. Iya. Lah tanggal Agustus ono Cak, Agustus. Agustus ya ono. Abah Cipto. Wah, umur. Sak liyane Made ku ngidul ono. Ayo ya apa dulur Tubanan. Ya apa dulur Gadel. Malah ono sing muni ngene, Cak. Sepurane tak pedhot ono sing aku nanggap Ludruk RRI ngrungokno Ludruk RRI sing tak seneng semboyane. Nah, temenan. Ya, mencak Gadel Tubanan terus ngene Jelidro, Manuan terus apa iku ndiko jenenge sanding Anta Reksa. Manuan. Menowo, ngono lho. Menowo Sing gone Ludruk main aku depan pertama lah ben iki. Iling-iling sik. Minggu ngarep disiarno meneh. Wis Cak semboyane Cak. Ojo lali semboyane. Iling-ilingen lho ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya.
Pepanggihan malih kalian siaran Ludruk RRI Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Hafnani Hawari. Ketua Ning Purbandari. Operator Cak Isnan. Ide cerita Cak Insap. Sutradara Cak Haryanto. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Siaran dalu niki makarya sami kalian peserta magang Winsa Surabaya. Dalu niki ndang melampahi guru-guru warisan seri kali tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan sampun samsiyoga kadosta. Marmi dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Jani dipun lampahaken Cak Sabil. Warti dipun lampahaken ning Wiwi. Cak Haryanto dalu niki dados Asti. Hasto dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Istri dipun lampahaken ning Dinda Winsa. Pak RT dipun lampahaken Cak Pendi. Pemilik warkop dipun lampahaken Cak Insap. Putri dipun lampahaken ning Adis Winsa. Batur dipun lampahaken Cak Kusnan. Derek sedaya. Siaran dalu niki kairing kumandangi Gongso Kiai Macan Putih. Kita saking studio ngaturaken sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Semua. Iya kaya ngene iki lho. Gak dadi gaweku maneh aja. Iya iku anjene wis gak kenek, gak kurang-kurang lho tak elingno biyen. Lapo ngangkat arek lanang iku? Ya. Anak lanang yo ngene iki. Sing sabar, Dik. Wong areke metu teko omah yo gak dolen. Yo kerja golek gawean. Gak dolen kerja ndolek gawean sampe saiki yo gak ono jebuse ngono lho. Jawur yo awak dhewe sing krameti yo. Iku wis tanggungane awake dhewe wong jenenge dulur tuwa. Nek ana lorone ya dulure nom sing ngramut. Sampeyan ki ya kudune sing sabar, lillahi taala. Wong loro bendina mbok petaki ya yo. Sing metaki ku sapa? Ya ngelingno yu cek dipikir ngono. Nek sing nak tak eling-elingno iku sing tak omongno iku cek ana benere. Mesti yo iku keras kepala temenan nek diomongi gak salah ngene iki lho. Kok amare pesinge kaya ngene ya iki diganti apa ta ya apa? Ya ora ngono lho, Cak, masa aku tok. Ya tak sampeyan kene lho, tak ingkesane nang kono sampean kopi nduk mburi kono. Mosok. Lah kaya ngene iki lho. Tambah nemen iki ya apa iki? Lah ngene iki lho. Wong ya Dani ngirim yo ngirim sakmono yo gak cukup geng rambut iyuk iki. Kan yo gak ngerti awake dhewe nek kono kerjane apa. Ya untung-untungan benulan dhewe sik eling. Ha, ngelelek Cak, geng rambut iyuk iku wis tal kasombot.
saiki ngene. Duwe kirimane wingi ije ta. Tak tukone apa? Tukokno apa? Tak tukone obat. Lah, kiriman piro? Yo gak cukup ta lah digawe tuku obat. Wis babano wis ngene yuk, Bah. Salah dhewe. Lah ayo, sampe niku nek delingno dulur iku nganu to. Ngene iki lho, gak dadi gaene dulur ah. Anti. Apa? Wis iki lho sakono iki tangane didulang ae. Asin. Asin apa sing nggo ndi ana asin? Oh, sembur-semburno ngene iki lho. Salah cukup nego banget, Cak. Cukup. Wis ngene iki lho kok gak sabar-sabar aku temen yo. Bacut sampean. Sik tak junjungi. Junjung ndi? Ya diganti kita les kabeh kaya ngene. Ya makane sampean wangi ojo ngomong ae. Ya wis kene. Serba iki lho. Iki lho ngene iki lho aku jibret kabeh kaya ngene. Iya sabar. Makane tamakane. Donya sakmono kae yo entek yo wis gara-gara didelok tipingin lho yuk didelok. Apane? Sikile ojo mbekuk terus. Wis ta wis iki go nang mburi kan kopiyoken. Lah ambune gak. Ya iya iki tulungen lah iki aku mbok kon nang mburi. Iya drang-drang iki klambiku lho. Disembur ngene sembur nang aku. Wis lorong repotno. Ya Allah. Sing sabar Dik apa to, Dik? Ya gak sabar-sabar aku ngono akeh ngarang aku ngramut. Iki lho mek dulur. Barek nek dengkal nek dikandani. Kasih. Lah ngene iki yuk. Anak angkat sampean, gati ambek sampean, Jawa ambek sampean. Gak ngarah. Dielingno. Mati. Lho katik nangis. Halah, wis gak mempan yuk. Wis iki nang dipangan iki. Sakonoke. Apa? Telepon. Wis gak. Nangis gak tau ngreken sampean, gak tau ngurusi sampean. Telepon nandi, wis gak. Gak duwe nomere. Areke lho wis minggat, wis gak karo kabare aku yuk. Monggo. Wis gak eling-eling kok. Arek gak Jawa ngono kok. Gak gati blas mbek wong gerang, mbek wong tuwa ngene iki lho. Gak eman-eman sampean koyo ngene iki. Gara-gara sampean mupu anak, sampean muanjae. Ono dayo. Nang arep temono. Sapa? Mbok gak pateru aku. Ya lebokno lho. Lebokno aja. Iki lho aku sik ngramut iki lho. Iya iki nang jero kamar kene ae. Kamu sing metu ngono lho. Wong loro digawa nang ndi? Wis didulang wis mbok wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak RT. Cak sampean nang ndi, Cak? Cak. Terus pundi kabar keluarga Riki? Sae-sae. Enten perkembangan Ibu. Oh, nggih, sampun eco. Astu ta niku. Nggih, lumayan nih. Lalu kula miring-miring terus kok dereng perkembangan sing signifikan ngoten. Ngeten lho Pak RT pun yuswane pun pinten Mbak Yu kula niku. Nggih pun sepuh kan nggih ewet nikune sarase. Terus Dani niku pun kerasa caes nggih teng Kalimantan. Nggih mboten enten kabare lho. Pak RT. Lah ngeten iki lho. Mbak Yu digledakno ngeten iki lho. Jek warung iki kula Pak RT. Nggih namine keluarga gantian. Dani kan seneng teng Kalimantan kan mboten dolan. Dikira kan golek duwe rezeki. Lah buktine lho, nggih mboten nate kirim, mboten nate sembarang kalir niku. Mboten eling kali Mbak Yu. Padahal Dani iki alare sae lho arek niku. Sae napa? Perhatian kula seprape Mbak biyen waktu jenengan dereng mriki niku ning ngrambut makne niku masalah kuwati amit-amit demam nyebut gawe. Nggih ten ngajenge jenengan mawon Pak RT ngoten niku. Nggih pun napa-napa niku pun ketadosan teng rumah tangga iki cuma kula jeng ngabari. Nggih. Riyen waktu kula kepake kali Dani kali Mak nika kula janji ngusahaken supaya keluarga iki sing sakit iku oleh bantuan. Walah, kebeneran Pak RT niki damel numbasaken obate lho kireng. Walaupun secara administrasi waktu niku Bayi sampean kan keadaan mampu, keadaan sugih, jadi bukan termasuk keluarga miskin yang perlu dibantu baik oleh bansos maupun oleh BPJS. Tapi kula usahakan di luar BPJS niku, di luar batas niku, dengan komunitas kopi, komunitas warung,
kadang-kadang ngusul tenggene kotak-kotak nika. Nggih. Cak, gawekno kopi Pak RT, Cak. Pun mboten repot-repot, mboten niku ngeramut niku sing saged niku. Lah niki wonten hasil nggih, hasil kula sirkuler utawi gampangane niku donatur nggih. Donatur saking pengusaha-pengusaha kecil. Kula mboten wonten pengusaha gede wong niki urusane wong rumah tangga nggih. Nggih, kanca-kanca sing komunitas warung kopi niku kula jali tulung ya. Terus dan mal sing kanca-kanca seniman, kanca napa niku kula jali tulung alhamdulillah niki angsal donatur kangge keluarga sampeyan. Alhamdulillah matur suwun. Terutama khusus sampean kula garis besar nggih kan bawah iki. Niki kangge sing Bayu sampeyan. Sing sakit nggih. Saestu nggih. Ini amanah. Niki amanah yang harus dijalankan dengan baik. Masalahnya kula njaluke nggih ngrepo-ngrepo teng tiyang-tiyang niku. Nggih, matur suwun sanget lho Pak RT, matur suwun sanget damel tombone Mbak Yu. Sing trimo sinten niki, sing trimo? Nggih, kula mriki lho. Mboten masih. Mboten lha sinten Mbak Yu mawon. Mboten napa Pak RT? Lah sampean ketmang dibengok kon gaekno kopi gak digawekno sampean ku yo. Asal sumbangan kangge dulu sama sing sakit niku. Matur nuwun Pak RT nggih. Niku mau pareten kula mawon kula kan adike. Mboten nah. Nggih ngoten Mas. Setuju jenengan. Nggih, monggo mawon sing soalé sing rambut kangge bojo kula. Ngoten. Soale biasa niku hak niku dicekel wong lanang, tapi nek serahkan teng ibu, mboten napa-napa. Soalé sing dulure kan bojo kula. Oh, ngoten. Nggih pun kula bales pindah malih ini amanah kudu dijalankan dengan baik nggih. Niki enten donatur sirkuler sebesar 15 juta rupiah kangge sing sakit nggih. Pindah malih untuk yang sakit nggih. Nggih pun kula nyuwun pamit. Monggo nggih. Matur nuwun. Mboten ngangge tanda tangan napa-napa niki. Mboten, niki sosial kok. Matur suwun sangat lho Pak RT, matur suwun. Sosial iku keikhlasan, Mbak. Keikhlasan. Matur suwun sangat Pak RT. Tadi kan kula tekankan ini amanah yang harus kita jalankan. Nggih. Yen pamit. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Saiki ngene. Mumpung itu dhewe, ayo yuk dikono dokter. Percuma, Cak. Terus gak ngarah waras masih sampean tukokno obat tutuk apotik sitok lho entek apotik sitok gak ngarah waras iki wis tuwek Mbak Yu wisan wis kari ngenteni iki lho awake dhewe kan ya usaha iku duwe dudu awake dhewe kan sing rone awak dhewe tok kok wis ayo masak-masak ae dige masak-masak ae mbok terserah awakmu wis ayo mangan enak-enak wis sarapan? Sampun Pak. Nggih, alhamdulillah kula sangat bersyukur Pak. Dene napa Ibu kalian Bapak nu sampun pun boten menganggap kula kados tiyang lintu. Kadang-kadang sebagai karyawan mereka kula iwuh pakewuh Pak. Loh, iwuh pakewuh sing ya apa? Bapak nyun sewu nggih Pak nggih Bu nggih. Iya. Mboten saged ngapunten Bapak nggih mboten saged oh sih kok gak usah membedakan kula karyawan kalian napa keluarga kadang-kadang karyawan dianggap kaya keluarga niku kok nggih iwuh pakewuh Bapak. Dani nggih Pak. Ana pitakonan teko para pinisep. Oh, lek pancen wong iku kedunungan rezeki sing luwe-luwe. Nggih. Apa kudune wong iku terus gak gelem ngopeni wong sing kekurangan. Artine
Artine awak dhewe kudune sadar aku karo ibumu iki asale wong desa, wong sing gak duwe apa-apa. Lah iso nih koyo ngene kabeh mergo teko Gusti Allah. Nggih, tapi bapak telah ibu menika perkecualian. Loh, biasanipun ngenten lho, Pak. Ngapunten Ibu nggih. Iya, iya. Biasane sing lanang iku tegas, sering dono weweh, dermawan. Lajeng sisianipun ibu menika mboten nganten menika wonten. Tapi menika kok ingkang kakung sae, ingkang estri klop suka menolong, suka dermawan menika langka. Kula anggap bapak kan ibu menika malaikat kula. Malaikat penolong kula ngoten. Ngene lho Dani. Ojo dukur. Biyen kan ya ayah karo ibu ki ya men ki ya padha kaya men ki wong susah, tapi kan ya piye carane berusaha sampai akhirnya iso ndek kene mulya ndek kene ngene ki ya usahane ya angel padha ae. Makane ya bekerja keras berpikir keras gitu. Ya makane nulung awakmu ngene ki gak eman. Dan nggih, wong bebrayan kaya bapak karo ibu ngene iki jarine lho ya. Lek sisian iku gak klop lahir batine mesti mlakune ya gak iso enak. Nggih. Nah, aku dipilihno sisian sing kaya ibu ngene iki rumangsaku nduk jagat iki wis gak ono tunggale. Ngoten nggih, Pak. Iya. Inggih, mila menika, Pak. Bapak telah ibu menika support kula. Kapan boyo aku leh jodoh nyun sewu sing saged ngimbangi kekarepan kula kados dening bapak kan ibu menika jan waduh tak dengar. Indah, amin amin, Pak. Tur maneh ngene, Dani. Bapak iki duwe pegawe gak terus tenagane tok sing tak pek sing tak peres ndak. Lah niku, Pak. Aku roh bahwa Dani punya kecerdasan. Ini menika kan mboten namung kangge kula gamek nyatanipun karyawan lintunipun ingkang kula koordinasi merasa happy, enjoy dan nyambut damel mboten tertekan napa malih masalah upah, Pak. Kok bapak bobo saestu endi administrasi, endi bonus menika kok jan mboten nguciwani tumrap karyawan sedanten wonten lho, Pak. Bapak tahu. Tapi ibu nggih pirsa nggih menika. Lho, aku selalu aku mesti rembukan karo ibu. Bulan iki sampun ta ya? Wes to, Bu. Aku selalu rembukan karo ibu. Ya apa sisian urip iki aku gak egois. Aku gak mentang-mentang terus dume aku iso ngene terus wong wedok kanca wingking ya gak ngono. Nggih. Ya, dan bapak wis awakmu tak kursusna komputer. Awakmu tak kursusna iso nyetir mobil. Nggih. Sepurane aku percaya nek Dani iso nyambut gawe jujur disiplin. Mulane bapak kate takon. Pripun, Pak? Ya sepurane ya. Aja kenyanya ati. Ngapunten, Pak, ngapunten sakderengipun. Kula dereng minat rumah tangga. Kula tasik nyengkuyi urusanipun bapak. Ya kula malah badhe nyecep ilmu dos pundi. Iya. Bapak saged mengendalikan karyawan sakmonten kathahe, perusahaan sakmonten agenge dengan konsep bukan hanya mitra kerja tapi hubungan kerja karyawan iku ojo dianggap buruk. Nggih. Enggak, duwe pemikiran karyawan adalah keluarga kita. Inggih, mitra nggih, Pak. Iya. Dan bermitra secara Pancasila tidak sing wonten, Pak. Niku damel tulodo kula tumrap kanca-kanca, nggih kula beri pengertian bahwa ini bukan juragan, ini mitra kita ngoten. Bener. Inggih. Bener. Tapi ngapunten sepindah malih, Pak. Kula tasik badhe nyecep ilmu dhateng Bapak Ibu, ampun ngantos kula dipun ngene. Inggih. Bapak karo Ibu gak bakal njudukno bare awakmu. Masih awakmu umur-umurane wis mancik dewasa. Nggih, Pak. Sing perlu bapak takon. Gajimu ben bulan. Nggih. Iku mok celengi dhewe apa awakmu kirim nang ngene ibumu sing nduk desa? Nggih. Saderengipun Bapak Rumin kan sampun memberikan napa menika saran-saran dan kula. Dan kula upama oleh gaji
ya gajimu sebagian tabungno, sebagian mok minit ning aja lali mbarek wong tuamu sing nang desa. Sampun, Pak. Malah kula kinten ingkang kula kirimaken dhateng tiyang sepuh kula menika lebih dari cukup. Ibu nggih pirsa kok Pak menika? Iya to. Nggih, kula dek wingi niku bab ayah. Mpun omong-omongan, tak jak omong-omongan Dani iki. Jane bendina iku menulan ngene iku gajimu mbok nggih apa sih ngono. Aja sampe titik entek mbok nggih apa ngono. Mboten titik gajine sampun cekap. Nggih. Yang jelas kula nggih laporan supados menapa menika ibu dalah bapak kula menika pun kula saged damel panutan kula manut dhateng bapak kan ibu. Nggih. Dan awakmu ngirim nang ngene ibumu nek nurut ceritamu sing bapak tau takon. Nggih. Iku dudu ibumu dhewe. Inggih Pak, ngapunten saderengipun. Menika sanes ibu kula. Kula menika minangka anak pungut tapi sampun kula anggap kados ibu kula ki ambak. Iki lho, sing garokno bapak iso ngomong luar biasa nang ngene awak. Jarang dan anak upon anak pungut gelem Jawa gelem gumati karo ibu. Jarang. Ampun wonten Pak kula rati nelongso amargi kondisine lara jare. Nggih, rumiyin menika ibu kula, bapak kula almarhum menika nggih. Nyun sewu Pak, tiyang lebih dari cukup. Iya. Ning nyatanipun kados sak menika kondisinipun sakit, ibu menika tasik gati kalian kula semanten ugi kula, Pak. Menika balas jasa kula. Bener. Pak nggih. Walaupun niku dudu ibu kandungmu dhewe. Nggih. Wis ana catetane dhewe dan nggih. Ya tapi nganten Pak, nyun sewu. Ibu menika sejak kula tinggal mriki ini kan ingkang jagi kan sapa? Adikipun ibu, bulikmu. Nggih, kula manggilipun Bebek. Bebek, iya. Menika tiyang ingkang sampun kula percados menika supportipun nggih saking Bebek menika. Berarti nek ngono awakmu nek kirim-kirim dhuwit iki sing nampa kira-kira Bebekmu? Nggih, kula percados amargi nggih sinten malih Bebek antaranipun ibu menika satunggal kalih menika adik kandung ya. Bebekmu ku adik kandunge ibumu. Mak kula angkat menika. Dados kula percados menawi dana utawi kiriman ingkang kula alamatipun dhateng bebek kula niki nggih damel nglumat kebutuhan ibu kula. Ngono ya. Nggih, malah perkembanganipun menawi wonten napa-napa menika kadang nyun tambahan nggih kula kirim dhateng bebek kula nika. Tapi ya. Iki no dikirimno kabeh ya ngono iku lho. Lho ndak lah, aku percaya nek Dani itu iso meminit untuk masa depannya iku aku percaya. Tapi kadang no malah awake dhewe kok gak kumanan ngono lho Dani iku no. Anu Bu, mboten menika kula nggih sampun kula. Mergo menika kebetulanipun ibu kula Bebek nyuwun tambahan biaya ingkang memang damel ragat untuk penyembuhan ibu kula menika mboten napa-napa. Ngene. Bapak gak usuzon ya. Bapak gak negatif thinking. Sepurane sing akeh kira-kira Bebekmu iku iso ta? Mboten Pak. Saged kula percados saestu percaya ta. Nggih. Mergo menika kok sakderengipun kan nggih sampun semerap aten-aten ibu. Nggih tiyange pancen keras, pancen nggih tegas. Justru tegesnya Bebek kula niku mendorong saya untuk cepet cari kerja dan dilalah kepanggih malaikat kados jenengan. Wah, aja ngomong. Mboten, kula percados kok. Temen malah nggih diluk-dilukne telepon menawi terus gak nyeritakno perkembangan ibumu ya apa salame? Nggih perkembangan pun sae tapi nggih perlu wonten alat-alat ingkang kedah disupport supados semakin sehat ibu kula menika. Wis ngene. Malah wonten herbal ingkang saking napa sing luar negeri saking Cina menika. Ana buktine ta les itu kok ana ngono iku Dan. Ngene. Dan awakmu gak usah sungkan-sungkan karo bapak. Lek memang untuk kesehatan ibumu awakmu butuh dana ngomong karo bapak. Cekap kok Pak, kula sampun cekap. Nika namung niki wonten saking niki RRT Cina menika herbal menika Bebek kula nyuwun 9 juta gasatus niku sampun kula kirim. Gajimu lak gak sampe sakmono. Nggih, tapi kan nggih gati kula nyelengi nggal titik sing penting nawa itu kula kan damel tiyang sepuh kula Pak. Oh iya kan ya, diweno kabeh iku Dani iku. Jiwa yang mulia ibu. Tapi sakno arek malah kemana? Mboten wis salah. Insyaallah sing penting ibu kula saged sehat, kula pun ngalang-aling plong kula manah kula ati kula nika lega saestu. Eling ya. Awak dhewe gak duwe anak. Nggih. Besok-besok
hubungannya awak dek karo Dani mbuh ya apa pasrah karo Gusti Allah. Dani, Nggih, Pak. ya, nyambut gawe sing sregep apa kebutuhanmu tak cukupi kabeh. Matur nuwun. Putri. Apa, Pak? Aku wis seneng ambek awak, tak rasa-rasane awakmu kudu kaya dudu anakku. Apa tes DNA maneh ta iki? Kadek tes DNA. Ya sajane ngene lho, Put. Mesti ngraguno. Ya akeh sing meragukan. Lah aku kaya ngene kok anakku ayu. Ya ngene ya ana untunge. Aku duwe awak anak awakmu ayu iku. Ya ngene iki iso jaga warkop iku tak minangka iso dadi penglaris. Ya berkah kan berarti ya bersyukur. Ya bersyukur. Tapi aku ya sedok curiga wong aku ya gak ganteng tapi anakku kok ayu. Aku ya apa maneh ngono. Tapi yo wis ya ibuke apa lho berarti ngono. Ya ibumu ayu anjene. Ya wis berarti noren ibu. Sarapan. Hah? Ana wong sarap yuk. Yuk ana wong sarap yuk hati-hati. Aku ki golek sarapan tambah aku dilokno sarap. Lah sarap. Gak tau-tau wae. Nek aku rene iku mbok ya sing dihargai titik apa orek. Dihargai piro wong Dihargai piro? Ya kira-kira pantese piro, Bud? Kira dihargai piro pantese iki? Ayo. 5.000. Lho ya apa rek? Lho, wong kaya ngene iki dihargai 5.000. Undak ono titik lah. Ngene lho Bapak Isap calon mertua. Isap lagi. Cok-cok. Cok-cok apa sih maksud? Kosnan. Awakmu kok loncong. Apa, Pak? Bapak. Hus. Wah, apa? Tenang aja khawatir. Sampai nek duwe mantu aku. Heeh. Kosnan hati prayit. Suara rakyat. Apa sih? Aja khawatir nek perkara peno kepingin mati meneh utawa mati mben. Tak turuti. Sik tak omonganmu tambah gak enak kan iki. Lho kok iso gak enak ya apa sih? Yang ini garan tambah gak tak terima. Wah. Iki sapa sing jeneng Putri iki. Kuliahe wis kate wisuda. Dilungkas sarjana rek iki. Lho. Lah kok Siapa sing bandani? Ya aku.
Lho. Lah iya, kaki sapa awakmu ta? Elingonan, kan iku pembantu. Aja ndelok pembantune, Mas aku pembantu ngene. Lho. Apa delok, aja delok pembantune, delok wajah yo. Yo gak pantes yoan. Apa wajahku? Gak kena didelok. Wong wajahku lho mbek wajah peno ya gak beda jauh. Tapi aku kan juragan warkop beda nan. Wah ta juragan warkop ae lho. Warkop tapi omsete sedina 2 juta. Apa awakmu kepengin tak tuku? Lho. Gelane sombong peno. Peno sik calon lho ya. Sik calon bapak peno mbek mantu koyo ngono ngomong. Awakmu yo calon mantu, tapi wis wani ambek bapak kate njaluk mati-matino. Lah peno sik lah. Anu kena kopi campurono potas. Lho. Peno iku ngalopati mantu ya, calon mantu ya. Aman tak kei banyu got gak usah banyu mateng. Sampeyan niku ya ngono, Dik. Sampeyan aku tak rewangi nyambut gawe ya dadi buruh, dadi pembantu. Aku iki ngeboti sampeyan lho. Ya apa banyu got paling ya nek gare senep tok nang. Lho. Gak apa-apa senep mari ngono. Senep kaitane. Diare terus hidrasi tebal. Lho. Ngono ae. Peno calon iku jange ngalapatine mantu. Ya ben adil, aku mari ki sarjana lek sampean lek tepar ya entuk gelar sisan. Lho iya. Oleh gelar awakmu. Gelar apa? Mari wisuda oleh gelar sarjana. Lah nek aku. Nek iki mari ngono mari ngombe. Gelare nang tak garep iki lho ALM. Oh, almarhum. Iku almarhum. Jangkrik. Kok anak ambek mantune iso padha kaya ngene. Pinter, anakku pinter. Purane sapa anak peno kaya ngene? Bapakne rek. Waduh, sajane aku jange takon barek peno. Takon apa? Sajane iki anak peno temen ta? Lho ya apa? Anakku hasil karyaku iki. Aku curiga. Ola apa? Kepengin roh tes aku, tes DNA. Lho, tes DNA. Bapakne kok sempele padasan ngene lah anake koyo ngene. Iki nek gak mergo apa nek? Mergo citane sing apik nan. Wong citakan peno lho gak ngalor gak ngedul. Dudu ngalor ae. Niku ibuke, nek aku bahan bakune. Tapi peno lak melok nempel kamu ten. Lho, lah iya, deloken senyume. Lah koyo aku. Ngene iki lak wis tes DNA ping 3. Ping 3 terus. Iya. Wis cocok lah. Cocok terus. Cocok. Kon kate apa kon? Gak ngono aku kuwatir beke bojo peno pas gak ono. Gak ngono. Bojo peno pas gak ono ngono lho. Jane yo sedok anu ya. Lho peno dhewe curiga ngono, soalnya gak pantes rek. Iya gak pantes. Potongane anake koyo ngene terus bapakne koyo mentok. Akan tetapi nan, aku kan rabi. Golek sing ayu iku supaya aku memperbaiki keturunan. Ya apa keturunane ya ndelok rek. Iki hasilnya apik. Tapi duduk oleh peno nek iki jelase. Masa sih? Masa sih apa ya ngene. Wis saiki gak perlu digawe ruwet. Lha apa sing ruwet iku uripmu nan. Aku jerakan sampean keton njaluk. Ngene lho bapak calon maratuwa, peno iku ya apa rek? Ambek calon mantu nang ngomonge kok sok kasare koyo ngono. Ngomong ngono iku mbok yo ngoco. Lho kurang apa aku lho? Para esuk tangi turu ngoco. Ngeblak aku. Lah iya. Ndelok praenku dhewe. Lah iya wedi mbok potonganmu dhewe. Oh iso. Ngene lho nan, ya Mo. Sepurane ae. Aku tau ngene kejungkel kok. Wis ngono ae nan. Lho teman-teman. Lah iya. Maksude ngene lho. Ya apa? Nek awakmu kepingin dadi mantuku. Ya. Aku ya mikir nan. Gak cuma kepingin. Ngene lho sap-insap. Ngene lho nan, kunan. Ya apa maksude ngene lho. Nek awakmu ya dadi mantuku. Lah padha ae ngumpulno tetelan. Ngomong anggit aku kotot. Ngene lho, tetelan. Ngene lho nan. Wah wajahku iki wis morat-marit. Duwe mantu morat-marit. Ngesakno kok putuku iku lho. Ajur. Aku iki ya nyonto peno memperbaiki keturunan rek. Lho, nek aku elek, bojoku ayu. Iya. Duwe anak nek wedok ayu. Ya, belum tentu. Lho kok belum tentu? Aku gak setuju. Lho kok gak setuju? Peno setuju gak setuju kudu gelem dadi maratuwaku. Lho, saiki tergantung dari sing nglakoni. Sing nglakoni? Tak takoni anakku. Ya apa? Nak putri sing ayu dhewe. Ha.
awakmu apa gelem dirabi kucing rembesku senan? Sik. Ya apa Sik. Dolan. Ya apa sih? Alah penonari kok aja kucing rembes, Rek. Lah ya apa? Ya sing apik tetek ngono lho. Potonganmu rembes. Lho gak yo. Ayo. Nak. Ayo. Putri, arek ayu. Apa gelem awakmu dirabi karo Kusnan? Ya apa Dik jawab? Apa ya? Delok. Ini kan kudu ngelek imam ngono ya. Betul. Ngelek imam sing api iki aku meniki sakinah. Warahmah. Cocok pemimpin kepala rumah tangga. Lah aku potongane pemendani koyo ngene. Ancur rumah tangga. Kamu dinilek karo sampeyan gak sakinah mawaddah warahmah. Dadi apa? Sakinah mawaddah wajidah. Sik. Ketoke anak peno rodok nyetujui. Dari sapa? Hah? Lah omong iku mang rungokno ta. Ngene lho. Iya. Nek aku ya dadi bojone Cak Kusnan ngomonge. Dadi ya sing sakinah mawaddah warahmah. Kan ngono. Iku sing asli. Karepe kan ngono, Dek. Tapi berarti setuju. Lah mburine? Ya apa? Ambek sampeyan kudu warahmah wajidah. Lo wajidah lah. Berarti aku lah iki secara tidak langsung ditolak iki. Dadi wajidah. Wes saiki ngene. Awakmu rene gak ngopi mek bolak-balik rene sedina ping 3 ping 4. Kanca karepe mesir anakku. Lho ya apa sih? Warung iki kan bukake 24 jam. Iya, Nak. Bah aku rene sedina ping 10, ping 15. Iya. Wong warung jek buka. Warung buka. Antemi lho tambahan penong kok. Warung buka, tapi sing ndelok awakmu mukok nan. Dhewe. Lho kok iso dhewe ambek calon mantu pringisan. Lho, ambek calon besan ojo sopan. Ojo. Besen apa sebenarnya? Sapa? Oh, beser. Karo sapa martua? Lah ngono. Gak wis. Kok iso gak. Nek peno gak nyetujoni. Iya. Balekno. Apane? Kan lho kok sapane lah sing bener tak tekekno peno iku. Minangka gawe nyetujoni aku dadi mantune. Kon ngekeki piro? Lah sing kombe kopi kok cucup iku. Lho ya apa rek iki? Berarti gak nyetujoni peno. Gak. Lho wis nek peno gak nyetujoni titenono peno. Lho, ngancam awakmu. Lho kok ngancam? Gak ngancam aku ngomong wite klopo sak lugune. Titenono ngancam. Iku jenenge ngancam. Lho gak ngancam. Lah apa jenenge? Lho kok iso apa jenenge iki lho. Nek peno gak nyetujoni dina iki, mulih aku gak pamitan. Oh, gak pamitan ngitmu aku ketun ngono ta? Gak pamitan aku. Gak pamitan tapi hus lewat to. Oh, repot masuk kucing rembes. Anu, Putri. Ayo nak, istirahat nak. Lho ditutup ta iki? Ya tutup. Cekak kucing rembes cekak teko. Iya, kucing rembes cekak teko maneh blenger. Cuma sampean aja nangis-nangis ae. Sampean ku wis tuwek. Ya lara kaya ngene lho. Memisan ngono lho, Yuk. Kesel ya mesti ae wong anjene sampean gak esuk nandi-nandi. Ya glendang tok. Sampean lho didulang ngene, dikek ngene gak arep sampean sembur-semburne karep sampean apa sih, Yuk? Aku gak maem. Wis aja dipikir. Dan iku gak usah dipikir Yuk, njane anak gak Jawa mbek sampean. Wis ta lah Yuk. Wis gak usah nangis. Suara rakyat. Lali aku. Sampean kok tambah loro tambah nemen. Wis ngene lho, wis trimo nae. Apa sih Yuk? Ngombe. Oh iya ngombe ngene lho, ngombe. Disembur-semburno ngene iki. Sampeyan iku karepe ya apa sih Yuk? Mereng ayo mereng kene. Ayo lo
Mosok kabeh habis ngene yo sampean niku mari diganteni ya kaya ngene iku lho. Goanteni balak-balik. Aduh yo sampean niku. Melumah mereng. Yo tengok-tengok wong awake yo kakune kaya ngene. Ayo katok sih yo aku yo. Wis sampean gak usah mikir-mikir anak sampean niku. Anakmu pu yo gak kebeneran. Dani. Apa percuma sama dana-dani. Teleponan. Gak kena dihubungi yuk. Gak kena belas. Wis ngene lho yuk. Iya, wis gak usah mikir anak sampean. Lah sampean yo gak duwe apa-apa sing duwe sampean wis kari omah sak tancepe omah iki ya. Yuk. Wis ngene lho yuk. Wis iki lho yuk. Wis nah iki yuk tanda tangan nang iki. Nah iki surat iki tanda tangan nang. Apa? Alah surat apa? Terus kate nang ndi yo iki yuk nek sampean gak ono yo nek gak sampean serano aku. Iki Dani sertifikat aku njaluk tanda tangan mulai. Gak kena dihubungi. Boleh nang ndi? Ada tanganku. Aduh tanganku. Ayo iki lho yuk, ayo tanda tangan iki lho yuk. Ayo. Ayo tambah kaya ngene lho. Yuk. Ayo kurang sasar. Ngene lho. Wong kan tanda tangan ngene kok lho. Lah ngene sih pinter. Nangis percuma. Darah wis liwat balak-balik iki dilungkas iku sampean wis disoso. Wis gak usah nangis ikhlasno. Darah wis eling-eling anak durhaka iku gak eling sampean gak mungkin mulih gak. Wis tambah gidro-gidro ngene iki lho. Sampean iki lho. Sikil lho. Bene. Cuma aduh, sama niku. Waduh, ya Allah, kebles. Aja, bojoku nang ndi saiki? Kaya ngene iki lho. Antenane iki lho. Cak. Sing percuma bah wis sakarep sampean wis. Boh, wis. Coba surat tak singkit niki nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik. Kira tinggal sik kene. Wis gak usah nangis, meneng kok kene. Waalaikumsalam. Nggih, kula. Oh, Pak RT. Kok dereng sae mawon Bu sik ngoten dereng lampung. Terus pundi lho, Pak RT kula nggih mboten kirang-kirang ngrawat. Ya napa ampun yuswane pun sak monten. Kula nggih wong rizine kula golek di dana sampun kathahe. Napa betul rumah sakit? Sampun kula betul griya sakit. Sampun kula tumasaken obat niku nuwun mbok sak monten nggih mboten saged minum obat lho. Mboten tau tumen ibu dibetul rumah sakit sih. Lho nggih dalu, biasa nek kuman niku dalu lho Pak RT. Wong kula niki terus terang mawon mboten enak kalih warga-warga sing kula jaluki donatur. Napa-napa nggih ngeten lho. Masyarakat itu kata sing berkomentar. Pak RT kaya apa sih nek king katane iki tertuju keluarga sama niki sakit dumar niki ngoten lho. Saestu tambah ta. Saestu Pak RT. Betul rumah sakit saestu ta. Saestu. Syukur. Wong kula paringi obat niku disemburaken muntah ngoten niku. Lho niki nuwun sewu nek niku jenengan mboten percaya niki. Lho iki lho rasukan kula lho kados ngeten niki lho. Sawang mburi sembarang kalih ngeten lho Pak RT. Jenenge tiyang sakit, tiyang stroke kan ngoten. Tiyang stroke iku napa jenenge emosinya itu malah tinggi. Jadi napa jenenge tekanan batin barang niku ndamel tiyang gampang marah kan ngene. Mboten kirang-kirang Pak RT, nggih kula paringi kula ngomongi nggih sing sabar niku nggih sing diangen-angen dani niku lho Pak RT. Ayo gane mboten kok mboten mantuk-mantuk. Mboten. Nuwun sewu mosok dani mboten kirim dhuwit. Mboten Pak RT. Saestu. Padha kula numpun ati matur teng jenengan. Nek dani ku anake Ibu Mariku apik walaupun anak angkat kan apik arek niku. Lah
Lah Pak RT wong namine lare. Mane mboten karo-karuan. Namine lare niku nggih berubah-ubah mboten saged. Apa karena tebih niku sehingga komunikasine kurang. Napa ngaten? Nggih kirangan mboten semar apa iki mboten. Canggih ngeten kan transfer kan saged. Bapake ngoten wong ngubungi kula mawon ngubungi mae niki mboten niku blas mboten transfer. Mboten telepon mae. Mboten nate. Wis pokoke niku lare durhaka temen niku. Mboten ngertos niku harus budi. Perubahane drastis ngoten niku. Nggih. Bapake ngoten kula ajeng-ajeng. Pak RT. Pun sakniki napa niki? Niki kula nggih nyuwun tolong. Malam ngene kok lho. Niki surate pun dados, niki pun ditandatangani Mbak Yu. Nggih. Griya niki niku napa? Tibahaken ten kula Pak RT. Ini masalah hibah surat tanah dan sebagainya, kula kan mboten gadah kuwasa. Iku mungkin saya butuh tengene BPN, Badan Pertanahan Nasional dan notaris. Keserijakan niku kula mboten kuwasa. Tanda tangan apa macam-macam. Sing penting niku kesepakatan. Nek pancene sampean kali ibu dulu sampean iki wis sepakat nih omah iki diibarat sampean ya monggo. Nggih niki kula maringi semerap niki pun ditandatangani kali Mbak Yu kula. Nggih, ngoten. Wis monggo diurus sampai tuntas mawon. Kula mboten melok napa-napa niku masalah. Nggih, enten napa-napane niku kan kula Pak RT saged. Nggih kula namung saged. Nek saya kekei saran mawon bahwa sasampuning tandangan kan bubar niki tasih notaris. Tasih wonten BBN iki sing kula sampeyan tempuh. Nggih kula maringi semerap mawon kali RT. Enten napa-napa ngoten lho Pak RT. Nggih. Nggih pun ngoten. Kula tak nyuwun pamit. Tetep mau buean Mbak Yuni di rawon sing sae. Kok ketok mboten kemajuan blas ngoten lho. Pun sepun lho Pak RT sampean niku. Kula kok terus ngapunten nggih Pak RT nggih. Niku kosongan iki wae. Kenapa-napa nggih sing penting keperluane wong dalam keadaan prihatin niki Rajina malih sampeyan pratekne dulu sampean iki ngoten lho nggih. Pak RT mboten enten bantuan malih ta Pak RT. Sampeyan. Nek enten dana-dana napa ngoten Pak RT? Dana 15 juta niku wingi oleh kula niku ngerepo njaluk donatur sel kira tenggene kanca-kanca komunitas Sarkopi Cak Isap niku nggih pun kathah niku. Nek jenengan saged ngusahaken pundi-pundi ngoten Pak RT nyuwun tolong napa. Niki lho biayane kuwatah niki lho Mbak Yu niku. Kula sangaken banci liman silatan kali tiyang nyumbang sampean wonten kathah ngoten. Nek Pak RT kan gampil ngoten lho, ngubung-hubungi ngoten niku. Nggih niku lho gampil ya kula kanten menyarankan teng warga mawon supaya gelem sosial nggih, nulung tanggane, nulung dulure sing lagi kesusahan kan ngoten. Lah nggih niku kula temenan lho Pak RT. Wah kula mboten jagaaken lho Pak RT. Mboten sanggup, pun kathah unan sampean niku. Lho kathah sapundi niku tasih sepindah niki tok ten ndugi niku wae persatuan apa. Pak RT tolong Pak RT. Halah Pak RT. Waalaikumsalam. Punten aku mau jak nangone omahmu. Inggih niku radi ingkang dados pemikiran kula menika. Bu ngapunten nggih Bu nggih. Enggak. Iki jujur ae lho ya. Mboten Pak ngenten-ngenten. Ya apa ya? Nika wau laras ngira kula. Ya memang wujude kaya ngono iku. Nggih. Tapi riyen mboten kados ngoten Pak. Lha iku apik kaya ngono. Nggih, tapi riyen mboten kados wonten. Kak ngono. Nggih biasa. Heeh. Niki nyatanipun niku kan dadosaken kula bingung. Nyatanipun dateng Pak RT pas mboten wonten. Iya. Monggo sakniki sowan sing daleme bebek kula. Ngono. Nggih, ngapunten Bu nggih. Iya. Sementara niku pun parkir niku mau celak. Kira-kira mlebet gang niki. Ya wis nggih. Laku ya Bu ya. Enggak, monggo saya.
Iku kono mobil parkir ning kono mobil sapa ya? Mobil adik wapi. Monggo Pak, Sing nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek Dani. nggih. Loh. Pak Lek ora dipucet. Menika anu dipun tepangaken Pak Lek kula. Nggih. Kula jeragane Dan. Oh, nggih. Dan pun bapake pundi? Kula kan Kalimantan. Oh, wonten Kalimantan. Monggo pinarak. Anu, Ibu mak kula teng pundi? Mak kula teng Oh, anu. Leres anu, Mak Dani tumut jenengan. Ngeten. kula mau njujuk mriko le omah lawas. Kok sakniki dados suwahe ngoten ya apa sih Lek? Ngene Dan. Pak tak critane awakmu. Tapi sadurunge Pak Lek ngomong Pak Lek njaluk sepuro. Nggih, mak kula kangen mak. Kula sakniki kangen kula tak sambangi mak riyen. Kula tak kepanggih mak riyen. Ngene Dan ngene. Saulan sing kepungkur makmu wis tilar donya. Mak kula. Innalillahi wa inna Mak kula sampun sedo Pak Lek. Iya. Kok Pak Lek mboten kabar-kabar? Mak kula, iku mak kula Pak Lek. Iya. Pak Lek kan gak ngerti alamatmu, sing ngerti ku bebekmu. Lah nggih bebek kok mboten nelpon kula, kok mboten paring kabar. Mak kula Papi. Bebekmu cerita nang Pak Lek. Jenenge wis ditelepon. Tapi omahmu iko wis keduwe wong liya saiki. Griyane mak sampun disade. Iya, Sampun mboten gadane mak kula. dudu. Sing nyade sinten? Iya. Pak Lek. Ya bebekmu. Bebek seminggu kalau wingi pun kula transfer. Malah kula transfer 17 juta. Terusipun damel tambane mak. Lha ya apa sih Dan? Pak Lek iki masih dadi bojone bebekmu. Gak tau apa-apa Pak Lek kalah. Pak, nun sewu. ngapunten. Nun sewu anu, Pak. Nggih, Bebek Dani sakniki temudi. saniki sakit stroke. Bebek, Dani bebek lo sajane nggih pun Sakit. iya nak. Loh, Pak Lek sajane bolak-balik wis ngelekno. Tapi awakmu ngerti dhewe. Pak Lek ngomong sakit cap, bebekmu 10 kecap. Delok lambene Pak Lek sik waras kok bebekmu ditapuk perkara mbelani makmu. Ngapunten. Iya. Pak, Bu, nggih. dan Nyatanipun kados mekaten. kedadian kayak gini gak ono menungso sapa ae sing kepingin. Nggih. Iki lakune uripmu. Tapi nih kebacut nih kok kula dereng saged mbales budi dateng tiyang sepuh kula senajan menika tiyang lintu. Iya. Sabar ya Den ya, sabar. Nyuwun sewu Pak Lek. Bapak cuma iso ngomong Pripun Pak? ikhlas no kabeh. Kula saged ikhlas, tapi kula dereng saged ngrami kedatosan niki. Dan gak ono dirasa dendam. Kula mboten dendam Pak. Amin kula getun. Iya. Dados pendak wulan kadang-kadang tiap minggu kula transfer menika Ngeten nun sewu Pak. Kula pun bolak-balik ngelingaken Dani wonten Kalimantan. Benda wulan kedah ngirim yang sepun-pun. Mula kula sakniki ngapunten nggih. Pikiran kula lagi awon. Kinten-kinten arta sing ditransfer Dani niki sing nampi jenengan apa bojo jenengan? Niku sing nampi sedaya bojo kula. Bojo jenengan. Asal batuan kenging Pak RT niku nggih bojo kula. Nah, arta niku damel ngrumat Mak Dani napa mboten? Nggih, Jujur mawon, mboten napa-napa. Nggih. Dani ikhlas kok. nggih. Dan nggih. sepisan mana Pak Lek njaluk sepuro. Sakjane Pak Lek gak kepengin kaya ngene. Tapi bebekmu kelakuane kaya ngono nak. Umpama Pak Lek iki gak kalah barek bebek. Mungkin kedadiane gak kaya ngene. Pak Lek njaluk sepuro. Nggih Pak, tapi nggak kula getuni. Meskipun Pak Lek kan saged lapor datang Pak RT, mangke Pak RT ngabari kula. Terus kedadosan ini Pak RT nggih boten semerep. Pak RT yo karo tahu Pak Lek iki kate lapor ngomong nggone Pak RT.
bebekmu Pak Le dikancing ning jero kamar teko njaba. Ngapunten nggih Pak, tapi Nggih. napa mboten dibeto tenggene griya sakit napa pripun? Mboten angsal cirasipun pun tuwa. Kamangka Dani niku beneran transfer biaya. Nggih. Terus kabar saking Dani, sok-sokane BBI Dani niki nggih telepon Dani nyuwun tambahan rato. Kamal tumbas obat terus. Malah Bebek tiap kali kula telepon niki sanjange Bebek mak kula niku dalam keadaan sehat malah nate dijak ngencer wonten pundi wonten lho Pak Lek. Gak tau nak wong metu nang jobe gak iso. Gante sing ganteni Pak Le. Sing kula getuni kok Pak Le mboten sanjang nang Pak RT ngabari menawi mak kula sampun mboten wonten menika sing kula getuni Pak Le. Lho sakjane ya wis nah. Wis ngomong nang Pak RT. Tapi bojo kuwi manti-manti nang Pak RT. Gak ento ngomong barek awakmu. Terus pundi menika Pak? Lajeng keadaan pun Bebek pripun? Kondisinipun pripun menika? Dan Nggih. Bapak mung iso ngomong ini. Lek kabeh cerita iki mau wis mok tampa. Peseni Bapak kudu mok ikhlasno. Pitakone Bapak. Kondisine bebekmu saiki lagi setruk ngene iki. Kira-kira ono ta setitik atimu kepengin nambahno bebekmu? Ngenten. Jane kula nggih mboten saged ngomong napa-napa. Mergo pikiran kula tasik dateng mak kula. Kula badhe sowan dateng makamipun mak kula riyen. Saiki ngene Madan yo. Saiki deloken keadaane bebekmu ning jero kamar iku. Aku percaya awakmu iki ngramut makmu ikhlas lahiran batin. Tapi nyatane bebekmu sik kaya kurang percaya. Saiki keadaane bebekmu kaya ngono ning jero kamar. Lumpuh gak iso mlaku. Menika kados pundi kula? Ayo didelok. Monggo mriki. Ayo didelok. Kula kuwatir emosi. Ojo nak, sabar. Dek. Kemono lum celingkap. Dek. Kiki Dani. Aku Dani, Dek. Balik. Kula mboten ngertos napa sing diomongaken. Dan kira-kira bebek mungkin sadar dia njaluk sepuro nang awakmu. Nyuwun sepuro mentah. Kula mboten saged mrembah Pak pripun menika. Balik. Pak. Nggih. Kadosi jaster riwayat pancene ganti nih. Kok iso kelet ngene iki apa sih, Dek? Ini Dok. Nggih, Pak. Ro kondisine bebekmu kok ngene. Nggih. Bapak mek iso menyarankan menungso iku luwih becik nguweni pitulungan sing lahir batin sing ikhlas sing tulus tinimbang nggawa rasa mangkel, nggawa rasa sing melarani. Nggih, Pak. Saderengipun kula nyuwun sepura. Jalan wonten wujudipun manungsa blegeripun manusa tapi gadah manah gadah hati kados malaikat penolong kados jenengan mriku. Sasat kula mboten saged ngomong napa-napa. Ono ucapan sing ngarani bahwa duniawi itu tidak bisa menjamin kita bahagia lahir batin. Nggih. Pak Le. Iya Dan. Pak. Ya. Mulai kepareng dinten niki ugi utawi jam niki. Kula tak suwun dateng makam. Iya, mbakku. Iya, iku apena. Aku njaluk sepuro ya, Mbak. Sepisanane aku njaluk sepuro nang awakmu. Perkara bojomu, bojoku sing tunggake dak siya ngarep makmu. Soale duweni ati sing serakah. Kepengin menak ibu donya sing bagiane makmu. Wedine kabeh iku mau keduwe ngarep awakmu. Mula kabeh iku kena kangge pengiling-iling. Mungsu urip iku aja sampe rebutan bondo warisan.